Ajeng elek bali gletak manuk emprit pencokan neng witing sawit delalah mencok alah delalah mencok pencokan neng witing sawit caoklit Gustialah lah cocok iki mendem ngombe mari Mas telung renteng ngono kok ya dadan. Lah jenenge ya ora sawo gletak ngene iki sawo ngadeg jecek-cecer. Ya kudu gletakno, De. Terus piye? Ajeng elek. Ajeng elek. Ajeng elek. Ajeng elek bali maneh. Kandem ya kandung manuke apa ele manduk jalak pencan neng witing salah delalah mencok alah delalah mencok pencan neng witing salah caoklit kok ndak kualat aku ae. Ajeng elek. Ampun ae. Iki rombongan kasepuan. Ajeng elek. Ajeng elek. Pak iku dek karepan balapan lari to. Walah tok. Lha nggih, Mbah Kethuk to nggih. Mbah Kethuk ajeng elek. Mbah Kethuk ajeng elek bali maneh kandung ya kandung manuke apa ele manduk kacer pencokan neng witing pager delalah mencok pencokan neng cedhak wit pager caoklit tak Mbah Kethuk terus gletak lo bayare piro iki lah katoke jahitan ajeng elek bali gletak malah nggih dolanan sawer gak pekewoh aku nek gak perasaane piye ngono gak ajeng elek bali gletak ajeng elek bali maneh kadem ya kandem manuk-manuke apa le manduk emprit pencokan neng witing sawit delalah mencok alah delalah mencok pencokan neng witing sawit caoklit jengelek bali maneh Pak Dikethuk kewirangan to sanu mau kon gletak ngarang-ngarang sembah nuwun